Hilda Putri Ramadhani binti Bapak Budiono. Kaping kalih Nur Fatimah binti Bapak Sukardi. Kaping tiga Royhan Muzaki bin Bapak Sumaji. Kaping sekawan Raffi Dwi Mailanu bin Bapak Suyono. Kaping gasal Hanif Muapa bin Bapak Udi Purwanto. Dumateng lari-lari ingkang sampun kasebat kita aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Utawi rukuni sahadat manika wonten sekawan ingkang tinggi menapak menati Allah. Kaping kalih natepaken sifati Allah. Kaping tiga natepaken nama Allah. Kaping sekawan natepaken sijike Rasulullah. Utawi sahadat manika wonten sekawan ingkang dingin kedah ilmu. Kaping kalih kedah yakin. Kaping tiga kedah dipun ucapaken. Kaping sekawan kedah ngaos manahi. Utawi batale sahadat manika wonten sekawan ingkang dingin dipunucapaken dhateng Gusti Allah. Kaping kalih namang dhateng sifate Allah lan sifate Rasulullah. Kaping tiga mungkir atine mboten maos dipundamel dening Gusti Allah. Kaping sekawan mboten kraos manahi. Utawi rukune Islam menika wonten sekawan asal sing iki. Utamakan syahadat kali syahadat tauhid dan syahadat rasul. Kaping kalih nampai sholat kamsal bekal tinggal tindikan sadalu. Kaping tiga ngerdelek akan zakat sak sampuni putu muki watasipun. Kaping sekawan nampai siang engu dalam Ramadan. Kaping kamsal ibadah haji datang baitulalam mengulau sabo aman margini pun. Utawi syarat Islam meniko wonten sekawan ingkang dingin kedah sobat datang hukumipun Gusti Allah. Kaping kalih kedah ridho datang kepestenipun Gusti Allah. Kaping siko kedah ikhlas datang dipundhateng Gusti Allah. Kaping sekawan kedah derek dawuhi utawa sarta sabdanipun Rasulullah. Utawi sebatale Islam menika wonten sekawan ingkang dingin nglampahi perkawis ingkang boten mangertos ilmunipun. Kaping kalih sampun mangertos ilmunipun ananging boten purun nglampahi. Kaping tiga boten purun dipinau dhateng tiyang ingkang sampun mangertos sukunipun Gusti Allah. Kaping sekawan diremehaken ngamal sae dhateng Gusti Allah. Utawi tanda tetengere Islam menika wonten sekawan ingkang dingin ada pasor. Kaping kalih suci lesane saking pangucap dosa. Kaping tiga suci pengamalane saking nampai duraka. Kaping sekawan suci padharane saking dhaharan ingkang marah. Utawi rukune iman menika wonten enem ingkang dingin imanaken dhateng Gusti Allah. Kaping kalih imanaken dhateng malih kali Allah. Kaping tiga imanaken dhateng sitabe Allah. Kaping sekawan imanaken dhateng sedaya utusane Allah. Kaping gasal imanaken dhateng dinten kiamat. Kaping enem imanaken dhateng syarat iman menika wonten sedaya. Kang dingin remehaken
dateng Gusti Allah kaping kalih pedhara mecaten kalai kate Allah kaping tiga pedhara mecaten sedaya kicape Allah kaping sekawan pedhara mecaten sedaya kekasihipun Gusti Allah kaping kalih pedhara mecaten sedaya rabinipun Gusti Allah kaping enem pedhara mecaten satunipun Gusti Allah kaping pitu pada ajrengaken kasiksanipun Gusti Allah kaping wolu pedhang ajrengaken rahmatipun Gusti Allah kaping sanga pedhang agungaken dawuhipun Gusti Allah kaping sedasa pedhang agungaken dhateng laranganipun Gusti Allah kawi batale iman meni awaken sedasa sering ngatingin musik dhateng Gusti Allah kaping kali pengamatan kaman dosa akan kaping tiga menyuruhkan sesani menunduk kaping tiganya kaping kawannya menyuruhkan sesani muslim alik ikut dikati dan aku ikut gitu kita kaping kaisar dimanakan datang marengan tapi kaping menempat menempatkan datang dan akhirnya datang kokur